Sebetulnya urutannya begini. Merasa tenang. Kemudian terasa tenang. Kemudian rasa tenang. Kemudian rasaning rasa tenang. Rasa tenang. Nah, empat. Merasa tenang. Terasa tenang. Terasa tenang. Rasa tenang. Rasaning rasa tenang. Rasa sejati. Oh, ya. Nah, ini syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Ini bisa benar, bisa merasa yang benar, bisa merasa yang salah. Harus di cross check kan ini. Makanya apa-apa gak oleh jarine dhewe. Itu tempatnya juga di hati. Gak. Oh, bukan. Loh, bisa iya, tapi harus di cross check kan dulu. Gak oleh kesusu anu. Engko ndang merasa sing situ anu. Ya nek iya anu, nah, maka butuh di cross check kan, ini butuh digurukan, butuh ditashehkan. Iya. Butuh ditashehkan kepada yang Ahli. Ya ahlinya lah. Apa-apa ngene. Ya, nang iman, merasa iman. Karena iman itu rasa. Iya. Murni wilayah rasa. Merasa iman. Terasa iman. Rasa iman. Rasaning rasa iman. Nah, syariat ini merasa iman. Bahasa Jawa. Bisa iya, bisa anu. Lah ini cik prasangka. Prasangka. Hah, merasa itu prasangka. Zon. Prasangka. Zon. Rumangsane wis iman. Iya, rumongso. Ya berarti pas ndek kene anu, Pakde. Rumangsa Mang tenang apa iman. Iya. Nek ndek omah Rumongso. rumangsa iman dadi ngelu maneh. Napa ngoten Iya, ya, anu, Imane munggah mudhun jian. Itu. Itu yang saya alami itu. Ini zon. Nah, maka janganlah berprasangka kecuali yang baik-baik saja. Karena segala sesuatu berawal dari prasangka. Ini hati, bukan pikiran, prasangka itu. Nafas. Nafsu. Ya pokoknya jiwa lah dari jiwa. Yang perlu ditashehkan dulu. Dari nafas kemudian naik ke akal. Ini terasa. Terasa. Kemudian rasa. Berarti yang sesungguhnya. Yang akal tadi itu kata-kata yang sering dipakai motivator, if you think you can. Ya. If you think you can, you can. Jika engkau merasa bisa, pasti bisa. Engkau pasti bisa. Jika engkau merasa, if you think you can, you can. Itu sudah terasa tadi. Terasa. Bukan yang zon pertama tadi merasa. Zonal yakin. Sudah. Tarekat ini zonal yakin. Zonal yakin. Nah, syariat zon tok. Kalau tarekat zonal yakin. Hakikat ini yakin. Bukan zon lagi. Karena sudah rasa. Jenenge rasa ya apa? Ya rasa ya. Ya kuat. Iya. Kemudian naik lagi ke makrifat ini. Rasaning rasa. Mbok kemelecer sing merasuki sekujur tubuh iki. Mbok. Ya itu rasaning rasa. Itu. Sir. Yang penting rasanya, Bung. Iya. Dan yang lebih penting rasaning rasa, Bung. Iya. Nah, itu. Masuk. Yang penting rasanya, Bung. Artinya double. Sebagaimana ini tadi, yang dua ini masih ima wa ima. Ini bisa benar ini kalau tutuk gini. Lah nek gak tutuk gini, berarti gak bener. Sing situ ya, bisa mengarah ke kanan atau ya ke kiri itu tadi. Inna ba'dadh-dhanni if. Sebagian prasangka itu dosa. Sebagiannya tak dosa karena tutuk gini. Tak dosa. Sebagian prasangka itu dosa. Sebagiannya ya tak dosa. Tak dosa ya malah pahala. Nah, kebanyakan ya ngapunten. Banyak orang tahulah tentang prasangka-prasangka. Tapi di dalam praktek bagaimana agar kita bisa selalu berprasangka baik itu tadi. Ini bagaimana? Bagaimana agar gak oleh suudon. Ya nuwun sewu, kabeh wong wis seru. Nah, tapi ya apa sih husnudzon iku? Nah, niki Itu semua ilmu yang membimbing kita, yang nyetir, sing nentokno, sing nyelametno, sing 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 itu ilmunya. Maka tuntutlah ilmu walau di negeri walau sampai nang Cina. Wajib nuntut ilmu itu sampai liang lahat. Karena ya ilmu, ilmu, ilmu itulah. Dan kualitas seseorang itu tinggi rendahnya ditentukan oleh ilmu, derajat di sisi Allah ditentukan oleh ilmu. Amal diterima gae mergo sebab ilmune. Al ilmu imamul amal. Ilmu, ilmu, ilmu. Makanya berilmu. Nah, ini. Ojo bodoh. Ojo bodoh. Dilarang bodoh. Oh, pepane goblok ya. Dilarang bodoh iku. Kayak ngene lho, Pak De. Ya saiki wis talah berprasangka baik, adanya Covid-19 ini baik bagimu. Lah nek ilmune cekak rendah ya gak iso. Nah, ini ke prasangka tadi itu. Iya. Itu jaminan. Semuanya dari ilmunya. Batas sih sembarang kalir malik. Nah. Kalau ulama, jenenge ulama itu bentuk jamak mufradnya alim. Apa mana alim billah. Ada alim bi ilmillah, ada alim billah. Yes, alim bi ilmillah lah. Ini ya tidak akan takut. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sak temene sing wedi temen nang Gusti Allah iku ulama. Wedi temen. Lah nek wedi temen nang Allah, gak wedi nang liyane. Nek wedine titik nang Allah, sing akeh wedi nang liyane Allah akeh. Ini ya ilmu, ilmu, ilmu. Artinya yang ulama-ulama tadi pasti prasangkanya baik. Dipastikan. Walaupun jadikan gini. Dipastikan. Artinya dengan adanya COVID ini, dikatakan oleh Gus sendiri, kita harus mengilmu. Artinya kita kalau kita punya ilmu pasti meningkatkan bisa, ilmu. Iya, artinya kalau kita bisa meningkatkan ilmu, kita bisa mengilmu, bisa menyesuaikan diri dengan adanya suasana yang sekarang ini. Jadi katakan adanya tatanan hidup baru. Artinya apa ya? Natural selection, seleksi alam. Jadi kita harus berilmu. Lah kaitannya dengan iman tadi ini ya. Syariat, tarekat, hakikat, marifat. Atau ini marifat, hakikat, is podo ae lah. Syariat ini merasa tadi itu. Ini terasa, ini rasa ning rasa. Kaitannya dengan iman. Ini merasa iman atau iman-imanan. Iki, iman awam. Iman awam. Iki bener, iman sing bener ta iman-imanan anu jek gak jelas nih. Kalau torekot niki iman campuran. Campuran. Iman campuran. Campur apa? Campur nafsu ji. Oh. Durung murni. Nah. Tapi ya wis ana iman temene. Kayak gula campur uyah. Atau yang diistilahkan esuk iman sore kafir. Ya itu. Ya itu kelas tarekat. Isuk iman temen, ya isuk iman, tapi sore ini kafir. Nah, ini kelas tarekat. Iman campuran. Ini bisa sing campuran eleke sing luwih akeh terus fazdadu kufra. Innal ladzina amanu tsumma kafaru tsumma amanu tsumma kafaru tsumma zdadu kufra. Sesungguhnya banyak orang-orang yang beriman itu setelah beriman berkufur. Setelah berkufur beriman lagi. Setelah beriman lagi berkufur. Setelah itu berkufur lagi. Ya tambah nemen kufure. Nah, gak tutuk kene. Nah. Nah, jane sing tutuk kene ini sing yang dibimbing oleh waliyan mursyida. Yang membantu, Mensyafaati, mendoakan dan seterusnya, sing campuran-campuran iku manggal titik hilang anu. Terus tambah kari titik menguat guloe, di mana gula ambek uyah. Terus ambek entek bersih uyahe, det detuk kene. Iman hakiki. Ya inilah rasa iman. Di mana rasa iman ini lebih dari cukup gawe sangu ning nglakoni urip nduk donya iki. Yakfika imanuka. Jadi Sayyidina Ali kan. Nek awakmu iman temen, iku wis cukup gawe sangune urip. Urip nduk endi ae urip, bahkan nguripi. Bahkan nguripi. Masih gak duwe dhuwit, gak duwe apa-apa. Nek duwe iman, ya iku wis cukup. Aja ya wis gak kira wedi. Gak kira kuwatir sing nemen, gak kira anu. Ah. Karena sifat mukmin itu yang terdepan adalah tawakal. Senantiasa menyerahkan segala urusan kepada Allah. Gak tahu terbebani sing nemen. Ngeluh-ngeluh titik ya lumrah lah. Manusiawi. Iya. Ya. Ah, nek wis tutup kelas kini, ini kelas wali. Arif billah. Rasa ning rasa. Lho ini wis mahfud gelare. Ruhanine, jeroane dalam diri ini iki dipenuhi oleh cahaya dan dijaga oleh Allah dari pengaruh siwa, pengaruh selain Allah. Gak mlebu wis. Kalaupun duduk ya iso tapi angel. Ruang selain Allah masuk ke dalam dirinya itu sempit sudah. Sempit. Kalau Nabi nggak bisa. Maksum wis gak kira iso wis. Itu rasa ning rasa jadi. Nek istilah cara Jawa nek rasa sejati, sejati ning rasa. Rasa sejati itu ini tadi. Terus sejati ning rasa ini. Merasa, terasa, rasa, rasa ning rasa. Rasa sejati. Rasa sejati. Lah gampang ah dipahami ini. Nggih. Iya. Iki jelas nggih. Jelas. Nambah mana? Iya. Nambah mana? Terus pokoknya. Pun dalu iki. Iya. Terus saiki nanti. Oh iya dalu sungkan ah. Ya pengen ku mlebu nyaya kok. Sampean iki, Cak. Oh, tapi Nutuk nafsu. Eh? Oh iya nutuk. Tapi nafsu sing lah itu disebut nafsu sing halal. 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 Kan tadinya haram kemudian dihalalkan oleh Allah. Dengan apa? Dengan aturan Allah. Aturan Allah. Yaitu hukum syariat itu. Dengan menikah memenuhi syarat rukun. Iya. Yang tadinya haram menjadi halal. Nah, itu nikah syariat. Kalau nikah hakikat yang tadinya halal menjadi halali halal. Ini ikatan hati dengan hati. Murid dengan mursyid. Nikah sari. Nikah sari. Ya. Nggih, kesanu. Pernah dengar istilah itu? Niki damel sangu, wau niki merasa rumangsa niki kenek. Dadi esuk iman, sore kufur. Nah, kula nate pireng lah nek ngono, ya anyarono maneh imanmu. Nah niki menawi jenengan kersa maringi dos pundi agar iman kami ini terus-menerus diperbaharui. Tambah dianyari niki lak male klambi anyar niki. Ya. Kersane mboten malah mengarah ke tambah kufure, tapi kufure berkurang, imane nambah. Nah. Ya. Perintah Nabi, jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Perbaruilah iman kalian dengan sering-sering atau banyak-banyak menyebut lisan dan memaknai ini pikiran, merasakan ini hati. Makna kalimat paling sakral la ilaha illallah. Kalau di tarekat khususnya Naqsyabandi langsung zikrun nafsi, nduk batin la ilaha illallah itu ya harus banyak dan sering, sebanyak-banyaknya. Kemudian tadi Menyebut dengan lisan berarti lisan kita harus banyak la ilaha illallah, la ilaha illallah, terus kemudian memaknai. Memaknai pikiran kita. Ini akal kita. Memaknai. Ya harus tahu maknanya itu tumpuk-tumpuk. Harus direnungi, ditafakuri, dihayati. Artinya ya tiada Tuhan selain Allah. Tiada yang disembah selain Allah. Tiada yang dimaksud selain Allah. Naik. Terus tiada yang dicari selain Allah. Setelah tiada yang dicari, tiada yang dicintai selain Allah. Setelah itu tiada yang dirindukan selain Allah. Setelah itu tiada yang wujud selain Allah. Setelah itu tiada yang disaksikan oleh mata hati selain Allah. Wow, ini, wah ini anu. Ya kudu ngaji mana? Siap. Cok nyelimput aja. Siap. Cek mboten nek pas dikir cek oh gak lambene tok. Iya. Itu ternyata seperti itu. Paling mboten kan ya bayangno mole awake ini. La ilaha illallah, la ilaha illallah bayangane mole. Rasanya ketika begitu wis kudu gak oleh ngrasakno gak enak, sumpek sedih ta napa ngoten. Iya. Itu tahap awalnya begitu. Buang rasa negatif. Ketika berzikir. Ketika berzikir, didelek kabeh dhisik. Rasa sing gak enak-enak diselehno, didelek. Nah. Hadirkan, ciptakan, mbuh piye carane? Ciptakan rasa enak. Minimal rasa tenang. Tenang. Dan nikmatilah. Nikmatilah zikir lisanmu. Hati yang menikmati. Nikmatono. Ya apa sekira terasa nikmat anu wis mbuh wis pokoke sing penting anu. Ngoten jenengan tuntun. Nah, tuntun kalimat niku agar kami bisa berzikir dengan la ilaha illallah dengan benar. Ya, saya ijazahi zikir aman-aman. Zikir aman-aman ini berfaedah mensabatkan hati kita atau memantapkan hati kita, tawajuh menghadap terus-menerus ke arah Allah. Ini agak panjang. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman, la ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan, la ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan, la ilaha illallah al-ma'rufu bil ihsan, la ilaha illallah kulli yum hu fi shan, la ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman wa min fitnati syaitan ya qadimal ihsan kam laka alaina min ihsan ihsanakal qadim ya hanan ya mannan ighfir lana warhamna ya ghafur ya ghaffar ya rahim ya rahman. Rada Jawa didik. Direkam Pak Deh. Rekam nggih. Disemak terus ditirokno. Nggih. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman, la ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman, la ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan, la ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan, la ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan, la ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan, la ilaha illallah al-ma'rufu bil ihsan, la ilaha illallah al-ma'rufu bil ihsan, la ilaha illallah kulli yawm hu fi shan, la ilaha illallah kulli yawm hu fi shan, la ilaha illallah al-aman al-aman, la ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman, min zawalil iman, wa min fitnati syaitan, wa min fitnati syaitan, ya qadimal ihsan, ya qadimal ihsan, kam laka alaina min ihsan. Kam laka alaina min ihsan. Ihsanakal qadim ya Hanan ya Mannan. Ihsanakal qadim ya Hanan ya Mannan. Ighfir lana warhamna. Ighfir lana warhamna. Ya Ghafur ya Ghaffar. Ya Ghafur ya Ghaffar. Ya Rahim ya Rahman. Ya Rahim ya Rahman. Semoga Allah menetapkan iman kita. Amin. Hingga akhir hayat kita. Amin. Dan semoga akhir hayat kita nanti pas nazak kita, iman kita tidak lepas. Amin. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, matur suwun sanget Gus, nuwun pamit. Monggo, monggo. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi.